pemirsa, selamat pagi, good morning. For you to get me, oke, bersama WC Lek Dame, silakan di komen. For you to get me. Mbak Mor, ayo. Kenapa nak? Good morning bahasa apa? Bahasanya? How are you? Where are you? Apa nih? I am fun. I am fine. Terus apa nih? Gesit. The nangkene hujan. WC bahasa Inggrisnya apa? And Jomban. And kagus. Where you to get me? Where you to get me? Kita minum coffee. Kopi dia bahasa Inggrisnya? Ya kopi. Coffee. I love you to get me. I'm my name. I'm apa? Melet. Yes, pilih tapi sampai masak sar daripada kita gabut, kita masak terong guys. Terus diceluin mbak, ada ini mbak mau kemudian mbak, apa? Saya tuh anu mbak nggak bisa isang kok tunggu gawe opo, celuk banyak sekali. Diceluk kan nak jaluknya tak kayak. For you to get me and are you darling? And jeruk kita buat pisah-pisah kalau lagi nggak buat amis-amis. Gula imah di timur tuh. Kalau isah-isah Mur nggak mau cari-cari. Enklan tempe sama panggang dari Bu Sumarno. Itu tempe. Nah, Lantero sama panggang. Dawu kaya ngene bojone Mbak Mur karo bojone Jate. Iki bojone Mur, iki bojone Jate, iki bojomu. Kaya tanggunane bojomu. Kok omongan yo kok ngeres ngene. Gawe mie picek ucok godok berek. Udah mie picek ya. Kok pengen mandi picek ya gitu. Mak pun kadhe winginane. Kadhe poso karo poso Idul Adha. Pengen mie picek. Ini mie picek. Yes, kita anu lombok dhisik. Ayo godok Mbak. Saya rupa kok elik lah nger kok. Aku ayu malah apa ayu. Semakin elek semakin laris. Lek Dames semakin elek. Bagaimana ini sudah agak berkurang penyakit Lek Dames, penyakit gudeg. Wis tidur ya. Dokternya sak susane 450 ngurung obate. Ayo. Botoke lara sepele Lah ya, Mbak. kok ngentekno dhuwit, Mbak. Urung dokter liyane urung ndek nginanane kok nang Solo entekno miliaran yo. Metane jebang bangsul. Mantap. Rafa tak kelakne panggang ya sampai terem. Apa? Iki lah mau dilongi, aja nganggo lombok dhisik. Jangan lote ya, api bacah cilik terong. Nggih. Bocah cilik ini jangan terong tuh. Nggih, kadang iki ya pikir-pikir maksudnya iki aja beningan ae, Bu. Nek zaman iki yo santen, tapi yo aja kental-kental. Mana kalau mantap.
Mas Berta. Jenengan apa mboten? Gak tahu aku. Kayak aku gak tahu. Arifin ini gak. Duh, Gak tahu tak suntik. Mas Arifin iki lek nek saumpamane kan rapat. Gak tahu kenapa dikon nenggok apa nenggok posyandu zaman kayak Covid ape nyuting anak-anakku dhewe gak oleh ya wis ora kudu aku. Terus tak kayak nunggu Mbak Lina wis. Gak cakep gak dilapurna aku nunggu Mbak. Lu kok nyuting ngono iku. Gremeng-gremeng dhewe iki ndek gelo. Wapurno lurah panggil lurah penghapus iya banget lah aku mbek Deni ngono ya Allah Den keranjinya ora muni ngono ya ampun Den ruwet ya Den yo apa nyuting awak-awake dhewe kok gak oleh ngono iki tersinggung dekne terus dilapurno lurah penghapus Terus kita jenengan ada imunisasi terusan begini urip wah ini sing udah beli lah Mbak Indah kemana nengok Pak Dokter suntikan imunisasi 1,5 juta suntikan imunisasi nengok posyandu murah dan nengok dokter lah wong kok posyandu murah posyandu gak bayar ma apa bedanya ya dia maksudnya kok apa bedanya nengok posyandu kok orang bayar tapi nek nggone dokter kok bayar ngono lho bayarnya kok larang mergo apa piye aku yo gak ero anakku tak dadekno dokter ora gelem tapi itu mungkin mak kayak anu SD nek nang puskesmas juga bayar dari namanya dokter kandungan kan bayar tapi kan berarti USG kan lebih biasanya ki nek USG ya teng ngene dokter mungkin gambare niku lebih jelas timbang nang puskesmas. uga obatnya kudu Ya, dite ya, ora yo aku mau teko obat tok ae nek masalah kuwi Lah yo roh aku apa obat iki beda imunisasi kok nek kok ngono kok larang iya iya beda yo yo mending nek sing gak duwe yo nunggu puskesmas nambah panen ora duwe ya sing duwe iki ora maido koyo aku ora maido kabeh terus terongnya kabeh yo ora Mbak Mur kok bojone dikei apa iwak mambu piye lho wong kuwi iki pamane iki dudohe sing wis kanu kuwi diumbah wis di oseng nang pokoke matine kayak iki yo kleru kayak iki kleru ngetres ya kacang langsung langsung segone ya Pak entas nang aku mati mungkin nek segala wis pokoke ketemu tak ojo rambut tas nggak usah kenal ben sego ngono ae nek pengen anyar iku kudu makan dhewe nek sing kuwi yo peno carane ojo terus kondo ini mbok cekno ae kok ngatempe iki nek ulang-ulang kandhane angel ngatempe angel sego iki ngantek rupane coklat mambung iki lembut amenan rasa mbok supno iki nalai penyakit angel gitu kan sing angel wis tak dolen ya yes langsung gas gawe eksekusi lah bumbu kok sak lho kowe iki aku ki murah sandang murah pangan murah lipat mine nggo sitok iki nah wis sak
Pak. Minyak sih tak enggak kayaknya ini. Apa? Enggak campur mingkai. Bisa ini. Juga mini tok. Iya lah. Kok memang coba. Coba opis. Nah, ini apa ya? Apa tempat baru? Sekarang udah pisang ya? Dan 12 kilo lo pakai duit sak seprapat. Wong iya dong. Cuma karek seprapat tak mandi yo deh. Wong ke pasar. Ini pasar mau ngetun gila lah. Tak tahu masalah kita. Tak tahu lah guys. Tak tuh masalah. Iya kan? Kok si tok ora mbok pangan kowe dhewe. Aku mau masak nara wong kira. Mana? Ora penak ya kok ora penak kok ora penak. Wah. Lah kuwi. Golek nang pasar kodang iki. Asal di dhuwit. Pak pokoke anggere Pak mbok goleki yo. Ya Pak itu. Handel. Pak. Goleki yo Pak Japlik. Ngapang ta yang wis kok. Yang aku tak pelak saiki. Tak longkan sedikit guys. Mantap. Telu 5.000. Bisa tuh deh, telu 5.000 deh. Besok ini wis nyetel selawatan. Besok jam jam 4 selawatan. Ya Allah Pak, berarti pokok Pak. Panas oh mesnya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, plit, saplit. Bolo lek dames mau masak. Minyak Mas. Kak, terus enggak ada. Kenapa? Terus apa ini? Saya. Wah, kok oke bolo. Korek endi ya, Bos? Oke bolo, lek dames masak. Oke boleh kami masak mie desa. Mie desa. Oke bolo selamat pagi. Lek dames esuk mau masak mie. Bumbunya wis Mbak. Bumbunya urung enek iki wajane tok sing lagi tak ketokno. Nah, saya udah masak terong. Bumbunya iki mie desa. Aku cepusi mbek lombok pergi. Hawane nak ger. Sayuran ini kan enggak. Ini enggak. Napa? Lo anu jerantang. Urip iki. Itu nonton sama. Kayak enak ya. Ini mau
Bon. Oh, jangan gitu mapi. Ulek mie jangan sing ngerosok. Sing ngerosok. Dan bumbu mie enak nek. Ini lo tidak betul-betul. Bun, ini nek. Ini kayak sama tadi jual. Cilik mau. Enggak enak ya. Aduh. Masak mie kok koyo ngene yo. Yo kasane. Kenikmatan butuh perjuangan. Ditambahin, Mbak. Kenapa? Tambahin. Enak. Itu tope. Kopi ini apa royopo kok tak sembung-sembung. Kok banyak Mbak? Maju bere. Nah, kasih air. Kasih tak. Ini halal kulit kan? Kirain sampai kembali. Perkara mangan. Kasih kecap guys. Kamu. Terus ini besok. Mana? Rumah saya juga ini torot. Rumah terus satu penting asin pedas orang kita sebelumnya aja. Jadi mau kecap itu ini apa kecap anu enak. Kenapa? Takut enak itu ya wes ayo. Anak kok kene lho mak enggak apa-apa. Sik mak sik. Kamerane ngono. Aku dua teman itu saja. Terus ya Allah. Kecapnya tujuannya kecap lele Mbak Ayu rupanya kecap kamu ya mau dami ini kok kakek ya. Aku nek kamu selesai mandi. Kayak kan kan lah. Pokoknya Kamu kok nek cek tak pun jadi kok makan. Orang kayak kecap iki, nah Ayu tinggu. kecap apa itu? Lele, denda sama kecap lele. Lele. Malah endos. Kecap lele. Ora popo,
apian aku. Coba sudah lombok hijau. Belum pasti. Wis karek kelam, ngadek-ngadek buka tutup pun lali biasa. Mindeso ada lombok hijau, ada salam, ada laos. Mindeso. Mencet, terus suka mencet. Mertukang hijab. Jadi I guess. Ini opo kecap iki iso wayu koyo lek gamis. Gamis ku wayu. Masak iki lagi jarang masak. Dua bang kudu enak nak aku masakanku. Masakanku hampir masak geden dua bang kudu enak. Kurang apa? Kurang apa? Masalah sih gampang. Pun mak. Masalah asin ini gampang. Kayak berambang. Jadi bumbune wis akeh. Ini tangan goreng. Ini ngapain itu kan balik diomot. Iya. Tak kayak soon diomot juga mau. Biasa telur kurang macam nak pandai lah itu. Oke, tarik pelan. Kita kemasan aja, Mbak. Nak pemas ingat lah kok kan. Aku nek masak itu Mbak. Kang lang. Nanti kita. Ini bisa kuatan ngono, gak nek rasa nek apa. Lah Pak Mi, Pak. Lo tak gawe nomi, sayang. Kurang apa, Mbak? Nang ana. YouTube, Facebook, masuk incap-incap aja. Dek mau kan nyemplung mau, itu matangnya gak mau kesini. Tuh, Mi, nanti kok. Udah ngerti ngomong. Iya. Saya udah tahu gawe bibit, Mbak. Sudah matang. Kancaan bibit ya. Atau Mbak Waru. Ini golek ya Pak Jote kok ae Pak. Iku lho Pak, ya Allah. Niku lho Pak yang jenengan. Stres anggar Pak. Stres. Apa jalukan cukup ngomong mripate. Ayo foto. Update. Terus Mbak, matang kono ora matang kono ate Mbak. Aja nek tanggo. Aku iya Mbak. Bener hati-hati sih Ya dai Mbak. Lah kok wajan kok nanggung di selam. Oh, Rasa mergae mur mangan ae. mangan ae mur. Loh, agak centelan. Ate putih Mbak Mur. Makok ini yang dile. Mau Pak Salim. Ya. Tapi bisa harus itu.
enggak ada di sini ya. Ya Allah ini. Enggak ada di sini Pak Mas boleh. Coba aja. Udah ini permisa. Tal mana kok Pak. Los, rebel uripe. Nah, kok tak kalah ini. Emang kok piring? Enggak. Ini kok mangkok? Tak lambak ijo kok. Piringnya pencetok. Ya Allah, enak iki ming desa nggih raos salam wis inuh iki ming. Jenenge ming desa nek ming desa wis ayo kowe nang mek. Apa nang tak pangan sik kok ngurusi. Wah. Mbok langkah-langkahi ra apa-apa, katut sik kowe wis. Ya Allah, enak. Masya Allah, Masya Allah. Oh, mbok nih sore kok yo teko. Tapi kan Masya Allah. Moto kuping iki wis tuna kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Tenan gak wis go iki? Enggak go. Suwe. Isar dulu. Pinjaman. Ya Allah, enak. Dan udah mana nih? Panak tak bulan ku seekes sesuatu. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Enak banget. Nggih. Ora ambek sego yo. Kesu ya. Ku mangan. Enak ya. Hah? Engko mangane jangan mateng mangane. Oh, jangan mateng mangane. Jaminane. Mata kebu. Ya pedes lah. Esok-esok wis. Ngombe. Kumban cek berangkat, kan berangkat. Omahe berangkat. Penting mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ambak. Cok. Kepentingan mak kau cek nana tu. Rakyat terlaksana. Apa yang jauh ini enggak? Rosido. Kupuk dah. Kupuk kadang-kadang. Kentang. Nanti ada nak kerupuk. Iya kan. Kasih mbak tanah. Kasih kok kan. Kasih mbak tanah. Ambil itu. Oh, enak ya. Aduh, bagus. Enak tenan, Kak. Waras aku. Ya. Ini ya. Ya Allah, rai-rai kok kayak ya plus lombok. Kak lombok pecah Kak. Ini kok bisa lombok bisa? Iya. Lombok. Ijo apa mak yang iki? Biasanya juga gorengan. Lombok enak.
Oh, ngeluah aku. So kering ya Allah. Itu ayo. Ada prine to kak ketok ku mangan ku duduh ngono. Mangane iki duduh nang ngene lho. Dadi no cuma mangan karepem dhewe. Dah yo. Tetap Permesai berseneng. dia beneran mangan. Mangan mbok dudono piringe tok ora anu. Mubeng seneng aku seneng naripin. Tapi nggak tetap lele enak. Tetap bangun, saya deket bangun, saya ini gak enak. Paling enak lele ya. Pinter nek lele. Nek wong kene nggih, nek wong kono mbuh. Kelerang. Capek main semal foto. Anjir gue ya pengen lesu kan. Mangan kok ngene Bu Sumarno kuwi. Ada kebun. Apa kan godhog mi, Mbak? Lah mi ae. Jangan matang mangannya. Aku jam 12. Oh, enak ya. Aku udah salam. Nembak. Pun. Mau pakai mangan ya awake dhewe, pasane sapa? Nanti ngahingi. Aku cek nopo mangan ngahingi. Mulane awake ra bisa lah awase. Desa, jenenge ning desa. Terus dia di sana. Milih-milih. Bepeng 100. Masaknya dhewe kok pas aku Gak gelem. masakne dhewe iki matang langsung direview ngono gelak ngene Mbak ya. Marem ngono ya. Menurut mana aja nih. Ada lina sepira engger kan. Sekarang terus sendalnya tidak rezeki itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.